Mijalangan nirori sang narapati Narabak serimpi bedaya Tino namahira alon Ilahing awi gena mastu promosidem awi gena mastu promosidem silat marinjawang jagat karana sirang tandha kawisesaning disana sono sinawung lang ning mlek pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katur tetula-tulat mereh labdeng parabdya mini sudang upama prameng niskara karantada tuwuhing jaman purwa mangjata kapusana haning gupita tawung renggeng rambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang purwengkata sekebyar dumadining wayang purwa purwakan kondol nuting basa tunggal punung ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca jarweh wis pinakup caing carita becik wis kagelaring madaning pakuliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kenur boko drateng kawasa sahari aratri hangidri bawana purwa tekeng duk sina gilir kemanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tentung kulantang kartu mangkar toyo sini rambun toyo jahapating kerembyah dado padang yang kutu-kutu alang atogo burung ulum yang buron toyo dado beranak tanpa jalan padang terwangan sinari sanggang mertawing kengar sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalingan mukrabang mernganga lamun kahek siyayahan dilat-milat to bumi saya dangu sumrup sang Hyang Kartika katon semeblak kanan kiri ning abange smujenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucing gunung kin mulan budal kasiling Prabancana lenggak lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasih dene larsung upaya buka karep Tegal Sawahe angluur silur tan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune banggir ngraja kayane sawanana pirembagan Samurwangi Sanggang Karkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan nyang kulon sinari jagat kang sami rebut biyada rebut teja rebut kuwung parandene datan wonten ingkang hamadani kekunging praja negaring Astina ya negaring Gajah Hoya ya negaring Liman Benawi ya winastan Kuru Janggala apan carya kinarya pambukaning kandha sak ratring mangke negaring Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakrek mewisik samenah kinepung jorang corong kinepung goserung kinarya siswing peksi lawet nyang sarang burung wenten ugi pasisiran tresasana jembar kebeganing masir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karanggitri rewe-reweran kelapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngangrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline kang pinara-para pelayune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hengeleni sawah miyang pategalaning sang Narakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya tinanduran kang merakapi Pandya Bathara Sri
gelar pasabinan Yayah Ropi Sari kang pinanggo Pratiwi. Oh pategalan rinenggo Palawiji ingkang ngrembuyu gegodhongane ambeyek wae nganti kaya manglungo wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi thukulan kang mangweh sarasaning diri ingoning raja kaya tewen sansaya ngrembug lamun siang glaring manggonan lamun manci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang tatenono carane kandhang nganggo kenancing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kapti akarya luring nusa bangsa tuwin negari ing Gajahhoya wana ngimbangi gunung nganggo ngrineksa mril stairun tumurun trah-tumrah sadadati huruk-huruk kaneng lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya sanget mring sesanggeman sapen tebih saking tindak sansaya sinansaya wata winodanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji jis mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya kenging pinasake negari Ngastina laku semul madya mancik marang jaman Kencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah aripah kartotata tur raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kungsi tur tata kuncarane turta kasesring Pancapraja lasinta parangasta pusaring dil bangsa negari menangira den ucapna dosa namane Sang Tata dosa 10 nama wis mestani dasar wis ana papan mernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka dewa pewisik pendhita peparap lamun alin nderong jejuluk nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Tripamangsah ya wanang jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Ratarsel gawe madring dampar Kencana Binayang sangjaring para Hapsara Hapsari manggung tanggung Jaka paloro-loro kawistara banyak dalang harta walika sawunggaling kacumas di panggo kang sarwaretna ndadosaken asiren keping pananggilan dasarnya prabawaning Sang Wata datan mantra-mantra yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Wirangit Jawantah binayang-bayang sangjaring para Hapsara Hapsari miwah sangyapura kadang sentana kepareng sinten ingkang caket dene mangarsa muhung Nindya Mantri pangreksa muga widalem kula sejenar nenggih Sang Rekena Pati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati oh Sang Rekena Pati Harya Suman mengkeraken pilenggahipun wong agung ing Mandura nenggih Sang Nata Prabu Baladewa ya anamka krasana waning Pintawasi Jaladara ya jejuluk Sang Prabu Balarama datan kantun piswanira pandhita ing saka 5 pujangganing praja nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra datan kantun piswanira tetuwangganing praja negari Ngastina Senopati Agung Midalem ing Kadipaten Ngawangga ya negari Ngawangga ning Sang Prabu Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra tan kantun kang minangka pamungkasing paseban muhung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma mulat paseban urusang ya para kawula samya tegamber mlabar pindhane samudra ombang Jaladri samyata pandhenggol datan Pasela labes katheng Maraseba ing jayam bludak katinon gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayah mondeng mangsa labuh payung megar mending jamur bat mangsa ndeng tumbak ing rangap kaya jati ngarani mangsa katiga datan kantun sangya para kawula namung anengga punapi kang sejati dados dawuh sabda tama pangandikanira Nata Ngastina pramila datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan lumampah kabiyar semung
unguling gongso keridaning para pradonga nyang panglik Maranggana ndadosaken asri areng madyaning pasewakan parandene sang nata konjem tanarsa paring dawuh jawi namung nenggo sidemira sang ya para kawula dasih sireping gongso ndadosaken weh prabawa ageng temasengsem tiyang sira sanjaya para kawula negari Ngastina awinata Ngastina inggih nggih paring dawuh pangandika magawi Abranta sengseming tiyang sanjaya para kawula datan kantun nata ing Mandura ingkang tansah sengsem nyumurupi menawi iki dados dawuh pangandikane Runata Ngastina ingkang dereng kawedharing lisan Gembek perbawasan nata utama genyar sumedharing satu pangandika Tapi saking raos singgawa menirambung suka tias marwata sitandira
tinon neng pase wakan busana maneka warna sebab puspiteng udyono menyang manjra sarwarango ranggeng manik nara narawata Obro Prabanya kang su mirat kenyaring neca laliwaran ler ki lati sering cadet wimbo kekondo mrek ingeng katiyuping maruta katiyuping maruta manda separan kang mangambar kungas anjreng kang puspita kasiliring samirana mrek sekar
gedung mangambar Liwangsung mono mangat dilenuwi ono saswetaning senjagat wasane Bathara bawana langgeng sinugitan tanawrat ora mengko dhisik paman Patih Harya Sengguni paman Patih Harya Suman ayo dadekake kaget mengenira si paman Patih Harya Sengguni wondene sira ingsun wiji wonten kajengan manira paman Patih Harya Sengguni kawula ana ninggih kira diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Gusti kula Sang Nata Angger Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang paman kepatihan Blaka Suta kemawon nggih ing jawi sanget damel kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang paman ing kepatihan nanging sengseming tiasipun ingkang paman sareng kula caket wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana tebih saking raos kemarasan nggih kepareng ingkang bapa ing kepatihan nungsung pawarta tuwin nyadong dawuh tinimbalan paduka ing madaning masewaken dinten sapunika nggih kawula ana ninggih kawula nuturi paman Patih Harya Sengguni katiparan pawartane sang para kawula paman jernyata jengandika ingkang ingsun wiji pinangka dadi batal wakil ingsun paranata-tata rakiting kaprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun sameneng aja nganti karempit paman Patih Harya Sengguni menawi paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartemtu sadetan badhe anguci wani nggih Sangya para kawula samya sahyek-seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mandhapipun dhumateng Sangya para Sata Kurawa abdi prajuritan ingkang boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridaning kaperang para mila sawanci-wanci praja paduka katempuh nyang parang muka tartemtu boten badhe anggepok koncanipun anak Prabu Jaka Pitana menggaturipun ingkang paman kula cekapaken semanten remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna dhateng ingkang paman kepatihan nggih kawula ana ninggih ya jagat pangesungkur wayu pendoro jagat paman gawe bombong sarta gawe marem diasingsun midhanget aturira kang jangkep ora liwat pakaran kang utama tindakna selawase urip paman Patih Harya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nanging kosok wangsulipun dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada-paduka kangge anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana dosa menapa iki badhe kula tampi mantun nampi sembah tiyang sepuh ewa semanten jengandika nayaka ingsun Nalendra sembah paman kula tampi dawa sami-sami kaprayogana lenggah jengandika paman sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu Jaka Pitana Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama. Rawuh wonten sitinggil pinaturata negari Ngastina. Najan ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken aseng pasekan monogrami tuwin pambagya raja mukya kunjuka wonten ing ngarsa padukan Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ing Pandura. Ya jagat pangestu para Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ora wonten dawuh pandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji dhateng pisanipun ingkang raka ing Mandura. Aseng masegan monokrami tuwin pambagya raja sampun kula tampi sowan kula tebih saking Rubeda caket dhateng Karaharjan tuwin kayawanan Yayi. Mboten langkung yang raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk tuwin katura wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula tampi damel bombong jas manahipun kang rayipun Duryudana. Mboten langkung kaprayogan nggih paduka lenggah. Sampun boten kirang sekeca Yayi. Nun mangke Bapa Durna. Bapa Meneban Kumbayana.
Paman Sukalima rawuh wonten praja negaring Ngastina wonten ing pasewakan kula ngaturaken babagya raja mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Prabaturna Paman Kumbayana lole kentas laru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana inggih inggih kepareng sowan kula nampi pandangunipun anak Prabu Jaka Pitana sowan wonten praja negari Ngastina pambagya raja sampun kula tampi tebih saking rubeda sowan kula caket dhateng Nirbaya te Nirwikara sowanipun ingkang paman pun Kumbayana nggih mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka wonten ngarsa botuku anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana sampun kula tampi wah damel kaget kajengipun nggih kajengipun mboten langkung kaprayogan lenggah paduka paman Kumbayana rawuh wonten kedhaton negari Ngastina sampun mboten kirang sikecongkir anak Prabu Kakang Prabu Karna Kakang Adiwati sarawuh paduka wonten negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken aseng-pasegan monokrami pudha pangasta mugi kunjuka sampun katur wonten ngarsanipun ingkang Raka Ngawung Mbiyayi mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka palilah dalem manggen kula ngabiyantara mboten manggilangan setunggal punapa sampun kula tampi kaprayogan lenggah paduka Kakang Adiwati palilah dalem mboten kirang sekeca arosing manahipun ingkang Raka Ngawungga Kartawarma padha satata barisane para wadyabala ing gantung seba aja nganti padha saur waduk jenenge Sanadya Manem Rama den babar kawigatining pasewakan Kartawarma bau nuk inggih dewaji sepan kula pengayoman kula wonten madya padha prateng delahan Gusti kula Kanjeng Kaka Prabu Duryudana sinuwun menapa ingkang sampun padha kedhawaken tartemtu kula boten badhe swala nanging ambek bilih kula nampi dedusan tartemtu kula boten owel menawi kula kedang nglampahi pidana nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu sinuwun Ngastina sinuwun Duryudana wis tatampa gawe gedhene manahipun Kakang pangestuning wae tampanana Kartawarma nduk iki sampun sanget anggen kawula pun dadosaken jimat ndayani dhateng gesangipun ingkang rayipun Kartawarma sinuwun Paman Padhari Sengguni Paman kula sejenar kula nana ninggih wonten tinimbalan dawuh paduka Angger Prabu sampun ngantos kaget kula ngrawuhaken Sang Para Nayaka Sentana miwah pujangga para sesepuh ingkang tuhu sampun tumbus bab kawruh keprajan awit pasewakan dinten punika ingkang badhe kula rembak namung babakan katentremaning praja langgenging para kawula nggih nyuwarsa mapan wonten praja negari Ngastina Paman kagiat setaning marahipun ingkang putra pun Jaka Pitana Kaka Prabu mugi dados ning kawuningan Tingkang ari kapengker ingkang rayipun Jaka Pitana nampi nawala saking ngarsanipun para Pandhawa mertelaken surasaning nawala martelaken bilih samangke anak kula iki Atmajeng Madukara ing Tanjung Anom inggih punika pun Abimanyu inggih punangka Wijaya nedheng nandhang ruga nandhang wiyadi nandhang sesakit miturut nawala ingkang pun serat dening para Pandhawa Abimanyu sagedipun waluya nirmala Tamajati saged mangke waras wiris kadya dene wingyuni lamun to samangke kaparingan ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina Kaka Prabu saestu ingkang rayipun Jaka Pitana ngrawuhaken nglarapaken rawuh paduka wonten negari Ngastina sayekti namung ngarsa tetarusan donya nika pamrayoganipun Kaka Prabu ing Pandura menggah lelampahan mriku kedah kados pundhaken kula gagapi Kaka Prabu Long-long ramyan ingkang driya leri Jewang Candra kata
sumuk ing jas katuk ridan limut kabyarsaning rujiet remeng driyoma nawung Kakawong Hyang Wisesa tanana kang kuciwa raras yo jagat pangestu wayah Bathara jagat waladala Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan bombong jasmanahipun ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi pangandikan dalem Yayi Prabu Duryudana ingkang mertelakaken bilih para Pandhawa sakmangke atur nawulan sanipun kadang kula Ngastina mertandhaken bilih Abimanyu nedheng nandhang ruga teges Abimanyu nedheng lara Jumeblong raosing manah kula sareng wonten trontong-trontong sulak ing pepadang bilih benjang para Pandhawa saged ngregem tuwin ngasta kebawat keperintah negari Ngastina malih jer menapa kajeneng mriku nawala para Pandhawa badhe nyuwun ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina ing penganggah Abimanyu arsa pun lenggaken wonten praja negari Ngastina minangka Nalindra ora ngaten to Yayi mesti kemawon mekaten nggih nyuwun pamunten menika perbawaning Nalindra menika bawa leksananipun ingkang rayipun Jaka Pitana minangka ratu menapa badhe kasembatan ning atasipun wujuding dampar kencana menika pusakaning negari menika palengganing Nalindra menawi boten Nalindra tan keduga kemareng nglenggahi dampar kencana negari Ngastina menika Yayi kula wonten paring dawuh menapa awratipun menawi paduka maringaken ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina sabab menawi miturut iga pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura menika namung sakwetawis wekdal kemawon teges anggenipun Abimanyu nglenggahi dampar menika namung dumugi sakmaliyanipun anak kula pun Abimanyu tartentu menawi sampun waliya nirmala temah jati temah mulya anak kula pun Abimanyu manggih waras wiris kadadene winyuni tartentu wujuding dampar kencana menika badhe pun konduraken badhe pun masrahaken dhateng panguwasipun para Sata Kurawa inggih dhateng panguwasipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika teges namung sakwetara namung kinarya srana waliyaning anak kula pun Abimanyu mekaten menggatur kula samangke monggo menawi badhe ndharaturipun ingkang raka ing Mandura menika genjagi dhateng katentremaning praja negari Ngastina. Nggih. Menawi samangke para Sata Kurawa utaminipun Paduka Yayi Prabu Duryudana boten masrahaken wujuding dampar dhateng resanipun para Pandhawa inggih anak kula pun Abimanyu. Menawi wonten muga-muganing lakon para Pandhawa boten narimaken kawontenan menika ingkang dados kurban menika para kawula ingkang boten mangertosi dhateng kenthang kimbuning lakon pojok lereting kawontenan. Pramila sumangganipun badhe damel abangi jering pernatan wonten praja negari Ngastina. Jering nyata menika paduka ingkang kagungan wewenang. Nanging gandeng ingkang raka Mandura menika pun suwuniga pamrayogi. Pramila kula matur becik dampar pun masrahaken ngambil. Ya jagat pangesungkara. Ngaturaken genging panuwun
teka sampun kestu paring dawuh dhateng kersanipun Kang Rayipun Duryudana Kang Prabu. I. Bapak Durna. Nun. Menawi menggah pangandika Paduka pamanku Bayana Kadiwaran. Ha, nek cara kula kok kian namang. Kakehan ngendika kados pundi? Nyun mapunten, nyun mapunten. Menawi Paduka anak Prabu Jaka Pitra badhe andhar dhateng pangandikanipun anak Prabu Baladewa menika lho. Menika mboten trep, menika mboten pantes kalian ingkang dados pengangen-angenipun ingkang paman ing Sukalima. Awit menapa, Nggih? Negara kok disilih menika lho. Menika mboten pantes. Apa ya Abimanyu ki ngetokke ragat kowe dhisik nggo nyalon-nyalon dadi ratu ngono apa piye? Anggepe negara kok disilih. Lah, nek kira-kira mengko ki nggone ragat nyalon arep madeg Nalendra kuwi ora kelakon. Kena kanggo pemareming ati, kena kanggo nglegani manah. Tartemtu mriku kepareng kemawon menawi badhe nyuwun ngambil. Nanging najan to pawadanipun Abimanyu lara, nyun mapunten, nyun mapunten. Abimanyu lara mriku menapa Paduka sampun pirsa piyambak wontenaning praja wonten negari Ngamarta, menapa sampun pirsa piyambak kawontenanipun putu kula pun Abimanyu punangka wijaya ingkang sakmangke nandang lara. Larane apa? Kira-kira larane iki parah apa ora? Mbangeti apa ora? Operasi apa ora? Kok gekek larane iki mung kadas kurap gatal jamur panulan sak panunggalane. Lah menika sampun ngantos damel kuciwanipun para sata Kurawa lho, Nger. Langkung-langkung menika bab perkawis negari. Bab perkawis negara. Menika momong kula warga. Lah kula warga ingkang dipun wastani menika sinten? Ha inggih para kawula menika. Nggih. Lajeng Mboten lajeng-lajengan. pun pasrahaken ngambil menapa mboten? Nek kula kok mboten. Sabab lan dasaripun menapa? Nyun mapunten. Kula menika momong para sata Kurawa. Kula menika ndidik pun para sata Kurawa menika sampun mataun-taun. Wiwit Kurawa isih beyes-beyes. Wiwit Kurawa do urung jedak lotse. Kurawa menika sampun kula wulang, Kurawa menika sampun kula paringi kasudipyan, Kurawa menika sampun kula paringi ngilmu guru kasantikan guru kaprawiran lan sak panunggalanipun. Awit mugi dados ning kawuringan to, Nger. Durna menika pendhita sing kondhang manyar-manyar dadi gurune wong perang. Tegesipun Gurune wong perang. Teges kula menika ugi gurunipun para Pandhawa, ya gurune Sata Kurawa. Ya senajan to nalika pendadaran siswa Sukalima ingkang menang campur kalian para Sata Kurawa menika pun para Pandhawa. Nanging menawi kula mboten ngedalaken agul-aguling paperangan, murid-murid kula pun para Sata Kurawa menawi mboten dipun ajak wonten ing pabaratan. Ngejak perang Bratayuda. Wah, kula kinten kok mboten badhe nggadahi perbawa ngateng Ngastina. lereng ing Rembag Paduka pamanku Bayana mboten masrahaken damar kencana menawi mboten kanthi sarana pabaratan. Leres, leres. Menika leres. Awit menapa? Kula nggadahi panyakra bawa, Nger. Kula nggadahi panyakra bawa. Panyakra bawawon, blok kemawon. Kula sugana kalian pun para Pandhawa. Sugana niku tembung napa? Prasangka elek. Suudan kok sugana. Sugana kalian pun para Pandhawa. Kula jubriya kalian pun para Pandhawa, Nger. Jopriyanipun Menika namung sarana licik, sepisan Paduka dereng pirsa piyambak kantonipun Abimanyu. Kira-kira ki lara tenan apa ora? Operasi tenan apa ora? Apa mung cukup dikabarake apa ya pancen lara tenan? Nek lara tenan larane apa? Mbangeti apa ora? Apa sing dadekke Abimanyu lara? Mengko gekek mung mergo kemempengan le manjangapan. Nyuli. Menika lho. Menika dadi pun taliti sampun ngantos samangke menika namung syarat serana. Menika namung serana licikipun para Pandhawa anggenipun badhe ngrebut wangsulipun negari Ngastina. Awit nyun mapunten, amit nyun mapunten, nyun mapunten, amit sewu, amit sewu. Pandhawa menika arep bocahe alus, arep bocahe menika nek dilarani ora tau mbales, ngudi tuwuh lara wirang menika mboten nate. Nanging Pandhawa menika nek kocap gelem temandang, jagat saisine badhe pun gulung kalian pun para Pandhawa. lajeng kersanipun kados pundi? Lah menawi ngantepi dhateng aturipun ingkang paman, monggo dipun tindakaken dipun lampahi perang ageng Bratayuda gecak kemawon. Didhisiki tiriwari mengke Pandhawa gecak paberatan langkung rumiyin para Sata Kurawa kedah nungka lampahipun para Pandhawa.
Kakang Adiwati Karna, kula wonten dawuh. kados pundi menggah pangandika Paduka? Mboten kok teges barep pisang kalian ngendikanipun Maman Kumbayana nanging kula menika minangka senopati lho Yayi. Kula menika suraning driya negari Ngastina kewajiban lan dharma kula menika kedah ngreksa dhateng katentremaning praja. Menawi wonten tiyang bengkanan ingkang badhe bedah negari Ngastina nanging serana alus ginakaken Mamat dan Abimanyu nandang lara nyuwun pamunten. Kula ugi mboten pitados kalian para Pandhawa. Nah, langkung-langkung menika Angger Adipati Karna. Piyambakipun menika sampun tumus ing kawruh paperangan. Nanging wis semanten ajan to piyambakipun menika sekti ora iso ngalahke kasektene Gandharna. Oh inggih. Wong panjenengan menika pendhita ingkang estu sak jagat menika mboten wonten pendhita sanes kejawen namung Paduka ingkang digdaya. Oh lho la iya anu langgih. Kurawa menika menawi mboten kula ingkang mulang perang, Kurawa menika menawi mboten kula paringi ilmu kebal, menika Kurawa mboten badhe kalah wonten ing paperangan nalika sok-sok adat saben perang menika. Lah inggih. Menawi miturut pangandikanipun Kakang Prabu Karna, Kula ngukuwi dampar kencana. Sampun ngantos sak mangke pun pasrahaken ngambil dhateng pun Abimanyu. Awit wonten tetembungan. Wong menika yen sampun ngemut gula krasa legi tumuli moh nglepeh. Menika kula ajrih menawi para Pandhawa nemahi lelakon ingkang kados mekaten menika. Koko Prabu Baladewa. Kula wonten paring kadhawuh Yayi. Kados pundi? Kula kedah ngantep ingkang pundi? Menawi ngeman dhateng kekadangan, menawi ngeman dhateng bebrayan, menawi ngeman dhateng pasrawungan, sampun ngantos ngrisak kekadangan. Paduka kalipun para Pandhawa, pun para Sata Kurawa menika taksih turas getih piyambak. Sampun ngantos sak mangke ngrisak nulya gecak perang Bratayuda. Yayi, kula aturi dhahar aturipun ingkang ngraka ing Mandura. Sampun ngantos kemerungsung, sampun ngantos age-age miwiti paperangan. Namung sawetara kemawon Abimanyu anggenipun badhe nglenggahi dampar kesana negara Ngastina. Menawi sampun walya nirmala tumajati, jati temahing Maluya. Tartentu sak mangke negari Ngastina utaminipun dampar kencana badhe pun masrahaken mangsul dhateng panguwasipun para Sata Kurawa. Yayi Prabu. Sidhem jroning masewakan madya gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendratama mangun nengge nirwa sing duka cipta berebut mandana ras ing Madering kauntunan pasewakan negari Ngastina gegodhongan datan ingkang ngubah samira datan pambah legek datan mubah datan musik nata Ngastina sareng midhanget pangandikanipun nata Mandura Sang Prabu Baladewa konjeming tias nganti kaya golek Pratima kencana ndadosaken kanyut kang pinangka marju kanyut ujare wong aganten warju jare kecoh nginang durung abangi durung manjing dasaring bantala kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping purika paseban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa gajah ingkang mandhap saking wandilan tan sanes kejawi namung wonten wujuding Brahmana ya Sang Resi kekalih ingkang sowan ngabiyantara wonten Datulya Praja Negari Ngastina para pepeh pindha sata metarangan gawe kajat kang samya mulat mangrombaing para kawula. Kanca, kae enek wong tuwa kae, enek pendhita. Endi to? Ah kae lho. Kae dalan no. Kae dalan. Wedange inggirke, wedange inggirke.
Sinong mati Sinong mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambre kenggeng awita dedenjeng denjengan ya jagat pangestu kuwarahe Bathara jagat Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu Jaka Pitana wonten timbalan dereng ngantos puranggen kula nami sabda dawuh pondiku putuka Koko Prabing Mandura teka sak menika negari Ngastina nampi pisawanipun pandhita kekalih wah ladal pandhita gandhek sak kembaran Yayi kadang wambok bilih sawanipun wonten praja negari Ngastina mengku wigatos ambok bilih menika badhe dadosaken sarana tentreming praja negari Ngastina ambok bilih malah pendhita kalih menika saged sakbiyantu ngendheng-endhengi lampahipun para Pandhawa teges Abimanyu anggenipun badhe pun malihake badhe pun usadani menika mboten kedah nglampahi sarana lenggah dampar negari Ngastina. Mekaten Koko Prabu. Paman. Paman Sengguni jeng ati wonten pundi? Wonten mriki. Ngapunten nggone mboten cekap kok nggih. Kok tak wonten mriki mawon. Kaya aneh-aneh ora ana mung arep nyeraki jayengan kok. Senengane kok ora. Monggo pun dangu praptanipun pendhita kalih menika nggih. Paman Durna iki. Ora mengko dhisik. Berban. Aja ngira ingsun tumambuh marga yekti saweg sepisan iki jeneng ingsun wanu. Sira sakloron kuwi pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi peparapmu Berban? Namit masang kaliman tapi sinabeta ing ila-ila. Tebena saking siku dendane Ubathara. Nun mangke padu Kanjeng Sinuwun maring malilah. Andangu dhateng sawanipun inggih abdi. Kula menika pandhita kaliyan kabur kanginan. Kendhang kebaraten wonten pundi kula mapan inggih wonten mriku papan dunung kula. Mangkono Berban. Nggih. Wonten ambak bilih paduka mriku sudi amestani dhateng jasad kula awan tanpa warni kula menika pun begawan Branta Kumitir sinuwun. Begawan Branta Kumitir. Nggih. Lanah-lanahipun Branta menika tresna Kumitir menika muser-muser. Cariyosipun kula ngupadi katresnan kula ngantos kula ngubengi tarut. Awit kula sampun keparang dipun kanthi mundhet gambar. Pramila kula upadi sak kecandhaipun wonten pundi ambok bilih menika dados sarana lan branta kula. Mekaten mangkono Begawan Branta Kumitir. Inggih, inggih. Pareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih sinuwun. Yo, tak tampa tiba sepadha-padha jernyoto sampean ki wong sepuh. Prayogakna nggon ngadhep ana kersaning Ratu Ngastina. Inggih sampun mboten kirang sekeca. Di, kowe gek matur, Di.
Sing siji kuwi sapa peparape? Apa ya nunggal sak pertapan? Kelawan Begawan Branta Kumitir. Ndak ngejone. Amit masang aliman tabe sinabeta ing ila-ila. Tebihna saking siku dendane Ubathara. Sinuwun Prabu Jaka Pitanaya aja kaget. Yen to aku beda kelawan kadangku tuwa ya Kakang Penemban Branta Kumitir. Yen to kadangku sepuh iki cangkeping tata krama unggah-ungguh sarta olah basa. Kuwi wis trep jalaran anggone mreguru. Mertapa kuwi wis mataun-taun. Nanging yen aku kuwi ra nedeng ngracut busana Kanalendran. Nuli aku madeg Brahmana. Dhisik-dhisike kuwi aku kuwi ratu, aku mbiyen kuwi raja. Biyen sampeyan pi raja? Saiki dadi bedor. Bayaran slemongan nek matur ki nek ngono iya. Yen to Sudi mestani marang aku Sinuwun, ya aku iki nunggal sak pertapan. Ingkang keleyang kabur kanginan gendang kebaratan teges aku wong loro iki glandrangan. Ya aku Begawan Jati Kesimpir. Begawan Jati Kesimpir. Ora iso tata krama, ora iso basa. Ya di ngarupa ya Sinuwun. Di ngapura. Di ngarupa. Di ayo. Di ngapura. Di ngarupa. Prayoga nunggunmu kadhep. Ya kaya wis ora kurang kepenak Sinuwun Ngastina bektiku katur. Tak tampa tiba sepadha-padha Preman. Lole kena swaru gembal manyar-manyar do neng dungkel wana asdati alas dadi wana. Pendhita glandangan Begawan Branta Kumitir. Nyun mangapunten menika sinten kowe urung tebong karo aku kowe. Kowe urung wanuh marang aku ya iki pendhita ingkang kondhang manyar-manyar Sekti Kalintang Jayane ngaprang. Aku Bambang Kumbayana ya Resi Durna, ya Resi Kumbayana ya aku Begawan Baratwaja Putra. Mboten nginten beber pisan. Kula saged pinanggih kelawan pendhita ingkang Sekti Kalintang Jayane ngaprang kondhang manyar-manyar wonten ing negari Ngastina Penemban Durna. Bekti kula konjuk Penemban. Ya. Lah ngono kuwi wajibe junior ngaturke sembang resane senior ya. Inggih. Tak tampa ora pengesune Begawan Durna wae tampanana ya pendhita glandangan. Lho. Nggak pendhita glandangan menika. Lho, kowe iki rak keliyang kabur kanginan kendang kebaratan nang endi papanmu? Ya ning kono kuwi dunungmu. Inggih. Mrika awan-awan sampun wonten tigang candra nilar pertapan. Antos gegayuhan kula mrika badhe talak brata gayuh kamukten kok Penemban. Ya, apik ngono kuwi. Jati Kesimpir. Padha kanthi prayoga sowanmu Jati Kesimpir. Nyaya Begawan Durna. Kowe pendhita wis mataun-taun madeg Brahmana. Yen eloke lumrahe pendhita kana-kana, pendhita pingkanane ning endi papan kuwi najan to ngelmune wis dhuwur. Najan to ngelmune kuwi wis dhuwur ngungkuli apa-apa paribasane kaluhurane kuwi meh sak babak lawan kaluhuraning dewa. Nek pendhita liyane Begawan Durna ki adat saben ki ora kokean cangkem. Ning beda aku nemoni pendhita kok iki ngrumangsani ngelmune wis dhuwur kok diamang-amangke. Kowe meneng ah? Ya. Iki lekas samange kok wis dikon meneng ora. Prayoga nanggonmu lungguh ngaturna bekti ngresaku. Ya Durna, Begawan Durna tak turuti. Pangestuku tampanana. Lho kuwale. Oh iya, sembahku katura. Pangestuku tampanana Jati Kesimpir. Wis tak gegem dadekake jimat Begawan Durna. Walah kok ora kaya adat sabene. Ing adat saben negara Ngastina kuwi dadi papan panggonane Sangjaning para Nalendra Raja Narpati tetelukaning Ratu Ngastina. Lah sagendakan iku dadi papan manunggaling
para jompo lho. Walah, sakedaton kok ambune remason. Panjenengan menika sia-sia. Kula arep tuwa menika mboten ginaken remason. Lah menapa penemban? Bal pirit. Penemban Bronto Kumitir ngaturaken kasugengan sarawipun. Wah, menika sinuwun Baladewa. Inggih penemban. Inggih sowan kula mboten manggalangan bekti kula katur sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Resi Jati Kesimpir. Kula ngaturaken kasugengan penemban. Nyanyah Prabu Baladewa sowan ora ana alangan suwiji apa. Sembahku katuraya sinuwun. Kula tampi kendelo sami-sami. Mboten wonten satripipun menawi pandhita menika ngaturaken sembah dhateng kersaning Nalendra. Ning menika ora wis sak trepe ta. Aku eneng kene iki jejerku daya. Sampeyan tak dayahi. Mestine sampeyan rak ya nampa sesembah saka ngarsaku ya aku kang pinangka daya. Mekaten penemban. Iya sinuwun. Monggo kersangipun nyekitaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Ora mengko dhisik Begawan Bronto Kumitir. Aja gawe kaget. Sowanmu tanpa tinimbalan. Saweg sepisan iki jenenge Sun Wanuh. Sira duwe wigati apa lan darep kekayuhan apa? Nyuwun mangapunten saderengipun. Anggen kula matur wonten kersanipun sinuwun Ngastina mbok bilih damel cuwaning manah paduka. Iya. Sepisan sowan kula ngaturaken tebas Siti Sekul binunteling ron kelapa mbok bilih wonten lepat anggen kula matur kula nyuwun lumek bareng si samudra pangaksama. Kula tampi dawah sami-sami mboten dadosaken sawijining perkawis. Marata matur kang dadi wigatimu Begawan Bronto Kumitir. Oh inggih, kula konsulta kemawon. Dasare kula menika Kakang Adi kaliyan adi kula menika pun Jati Kesimpir menika. Dumadakan rikala Sabta ari kapengker wonten ing dinten Anggara kasih. Kula nglawan adi kula menika lamah tapa brata mesu budi dateng. Ngarsanipun dat kang marwahing dat nenutuh diri nglepataken pribadi. Ngrumasi pilih najan to kula sampun madeg Brahmana nanging nasih kagungan kalepatan darbe keluputan. Pramila samangke tumus sarta lulus raharja anggen kula talak brata wekasan para Jawata paring dawuh dhateng kersanipun ing abdipun Bronto Kumitir. Bilih jangkep-jangkeping lagu kula pinangka Brahmana menawi kula sampun saged ngukup negara Mbayang Putri sinuwun. Ora mengko dhisik. Tegese apa ngukup negara Mbayang Putri? Wis ngene wae cekak gampange sinuwun. Blaka suta wayanane aku lan kakangku ya Kakang Resi Bronto Kumitir iki sayekti pratoning praja negara Ngastina iki arep ngraman. Tegese ngraman aku kepengin njaluk negaramu pasrahna. Apa kowe njaluk aku ngejung kanthi srana aris teges dampar kencana mbok pasrahke nulya kadangku tuwa madeg Nalendra ning praja negara Ngastina aku ingkang minangka jejere patih. Apa kowe ngukui praja negara Ngastina teges kudu nggunakake srana pabaratan. Sinuwun sampeyan mung kari milih arep nggunakake srana alus rerembukan apa arep nggunakake srana kasar kowe tak rudha paripeksa manuta pasrahna negara sinuwun. Jalanan sekertaning baune iblis lanat menungso ora tatanan. Ye. Begawan Bronto Kumitir. Nono wonten mangandika dawuh menika sinuwun Mandura. Yo. Aja kaget aku ingkang mrepeki kelawan sira Begawan Bronto Kumitir.
Sajake ora dadi renane Nata Mandura. Begawan Jati Kesimpir Bloko Suta wae. Walah. Ning atase iki ming pendhita bengkanane kok arep bedah negara Ngastina. Mongko kowe prapta mrene iki kaya-kaya kowe ngece marang panguasane Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu Duryudana kuwi kagungan bawa leksana, Yayi Prabu Jaka Pitana kuwi darbe panguwasa. Jeneng Nalendra mono menang Purba lan Wasesa nanging ora menang dipurba lan ora menang diwasesa. Panjenengan ora nrimakake ngono. Panjenengan mboten nrimaken Blaka Suta wae sampean mesti ora trima. Nek praptamu mrene iki arep mbedah negara Ngastina lan dasarmu mbedah kuwi arep ngendhake marang Angkara Murganing Ratu Ngastina sarta bakal aweh pepadang tumraping para kawula ingkang padha nandang susah merga pokal gawene para Sata Kurawa aku ngrumajangi aku nayogyani marang para sak biyantu wadyabala segelar sepapan mbedah negara Ngastina watone dasarmu apik watone dasarmu becik nggonmu arep mbedah negara Ngastina kuwi ancasmu nyuda Angkara Murka ning jagat nanging bareng aku krungu aturmu yen to kowe arep mbedah negara Ngastina mung mbok nggo jalaran sarta mung mbok nggo kinarya jangkep-jangkeping lakumu aku sing ora nrimake Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwi Nalendra sekti kalintang jane ngaprang najan to ngene-ngene yo aku mikir kawulake mesake kawula negara Ngastina yen to ngasih sak mengko dipimpin dening Nalendra bengkanane ora ngerti sangkan marane kakean sangkem nek ora aku sing ngadep apa lho nantang karo Begawan Jati Kesimpir Bareng apa kowe? kowe adine kowe walah edan sekawit aku nyumuri praptamu wong loro kuwi aku rumangsa tentrem merga mbok menawa iki dadi srana lantaran trontong-trontong suleng pepadang Yayi Prabu Jaka Pitana sandadak masyarakat kuwi jenenge Damar Kencana kinarya srana wayuaning praja utawa waliyane anakku Angka Wijaya ya Abimanyu ing nandang lara. Alah sampean ki ya ming padha wae jebule. Jare ratu ning babar pisan ora duweni bawa leksana. Ngene ya sinuwun. Nggon arep madeg Nalendra ning Mrajanegara Ngastina kuwi mung dapur nyilih. Tegese wong nyilih kuwi bakal dibalekke. Wong utang bakale nyaur. Wong nek duwe utang ora gelem nyaur teges kuwi wis nuhani tembung kacang ninggalan jaran ngemut gula krasa legi mah nglepeh. Aku karo kakangku Kakang Resi Brontakumitri babar pisan ora duwe pambegan kaya ngono. Sampeyan ki ratu ki ya jare mikir wong akeh. Ngluputke dasarku sing gunake dasar pribadi lek arep madeg Nalendra ning negara Ngastina. Ming padha ndene. Sampeyan wisuh lumuh ngentasi perkara wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan bakso nantang mangkok sampeyan. Tamange. Sampeyan ora nggunakake akal sing digunakake ming akal. Praptaku rene iki apik-apik, praptaku mrene iki becik-becik. Tak rembuki nek pancen gelem dirembuke kanthi srana alus ya aku ngaturke panuwun negara tak silih. Kosok balene yen ta ora gelem masrahke kanthi srana alus ya paripaksa kudu tak rudha paripeksa mamak mumuk paningalmu. Alas oleh binatang ongkak angkik bedaganol menungso ratatan druhun. Yai Prabu Koko Prabu Baladewa wonten timbalan teka damel geger kawontenaning pasewakan sampun ngantos nglepataken dhateng aturipun ingkang Raka Mandura. Sedaya menika kula lampahi supados sampun ngantos menungso bengkanane arep ngrebut ngucik-ucik katenteman negara Ngastina.
Mboten nginten babar pisan. Paman Durna. Kula enten dawuh nggih. Tata lair Koko Prabu. Baladewa kula wau paring dawuh bilih ngrungkepi dhateng kekadangan. Nyatanipun mrawa malah piyambakipun ingkang jalari paperangan wonten negari Ngastina. Kula ampun hafal kok. Oh, lale kena suaru gembal manyar-manyar. Do nang dungkul wana alas dadi wana. Bicara menika ampun kaget lho, nggih. Nggih. Wau dakik-dakik ngendikane Nata Mandura anak Prabu Baladewa. Dampar kedah dipun masinahaken dhateng ngersanipun Abimanyu kinarya Surana usadanipun putu kula pun Anggawijaya. Ning nyatanipun bareng wonten pendhita bengkanane piyambakipun tetep ngrungkepi negara Ngastina. Ning sampeyan aja kleru panampa lho Kakang. Kleru penampa pripun? Anggenipun anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika mencak-mencak mboten narimakaken wontenipun resi bengkanane menika awit dasaripun menika ngrungkepi kawula negara Ngastina. Ora kok ngrungkepi anak Prabu Jaka Pitana menika mboten. Ning sing dipikir menika kawulane. Padha mawon niku ratu mencla-mencle. Nek cara kula kok mboten. Nek cara kula kok niku pun trep. Trep mungguhmu piye Deksune? Nek munggah lha. Jeneng Nalindra ngaten nggih memper mawon. Najanten nedeng dados dayoe Nalindra sanes. Ning wong nek duweni jiwa Nalindra, jiwa bawa leksana, tartentu mbuh kaya ngapa, mbuh kuwi sapa Nalindra sing didayohi, mbuh wanah apa ora, tepung apa durung, tartentu menawi wonten menungsa bengkanane ingkang badhe ngucik-ucik dhateng kawontenanipun para kawula, mesti kemawon Nalindra menika mboten narimakaken. Nek kula kan mboten. Nek munggo sampean pripun? Mungguh kula Nalindra menika kedah saged netepi bawa leksana teges ngendikane sabda Brahmanara ora kena bola-bali. Oh. Lah sing bola-bali saking ngendikane anak Prabu Baladewa ingkang pundi? Sampeyan ora krungu to, Dik? Lho, wau dakik-dakik ngendikane anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika lho. Sing ngandhake dampar kencana negara Ngastina kudu dipasrahke. Niku mbelani Pandhawa. Nggih, nggih. Sasampunipun bareng ana praptane resi bengkanane arep bedah negara Ngastina, lah kok dikukuwi. Kuwi teges rak panjenengane namung nuruti hardaning kanepsanipun piyambak. Lah rak menika rak sampun trep. Tapi ning endi? Lah trepe menika lho. Kekadangan antawisipun Mandura lan Ngastina menika sampun rumaket. Nek cara kula kok dereng. Anak Prabu Baladewa ki lek gelem ngrumajangi Kurawa ki merga dedilat ta, Dik. Merga meng diarepi dite kaya. Nek ora ngatur anak Prabu Baladewa nek namung ngrumajangi lan ngrungkepi dhateng pangesipun para Pandhawa. Sampun. Panjenengan kekalih menika piyai sepuh malah boten saged nggunggung dhateng diri pribadi Mbak. Nggih, nggih. Nyun mangapunten nggih sedaya kalepatanipun ingkang paman kepatihan. Nyuwun pangapunten, Ger. Kula namung gadhe panyokrabawa ala kaliyan pun para Pandhawa. Ning menika lek sampun dados pasulayan. Dipun gecak perang, ambok bilih. Pendhita bengkanani loro menika ngirit wadyabala seglaris papan para sata Kurawa. Kadhawuhana bidal. Datan kantun kula ugi badhe anjawil dumateng Anggeradipati karena sakmangke ngunturaken dhateng menungsa ingkang murang tata kepengin bedah ngrebut ngraman wonten praja negari Ngastina. Paman Durna kasinggihan. Paman semuni Kula wonten maring adhawuh. babar pisan samangke para sata Kurawa kabidalna ngunduraken resi bengkanani. Inggih ngestaken dawuh, Menapa kemawon ingkang paduka dawaken kula mboten badhe suwala. Kakang Adiwati Karna, Kula wonten timbalan. babar pisan kadang-kadang paduka rayi-rayi paduka para sata Kurawa pun rumajangi katentreman negari Ngastina pun betengi Jranyata paduka ingkang dados senopati agung wonten negari Gajahhoya. Nokna inggih ngestaken dawuh. Maton sedaya menika pun sababaken awit saking patrapipun pendhita bengkanani tartentu kula badhe sapiyantu dhateng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Katomarma. Nun wonten timbalan sinipun. Bupana kang padha sebut jenenge Sunedya Kundur Kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang. Purnagati ning mananggilan. Arsa Sang Nata kondur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing para banjedi manggung tanggung jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning Prabon. Kawisyan saking mandur tindaknya Sang Sri Narana telamun dinulayah Jawata kang kairing widodara widodari. Kita